Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah sewasaning Gusti ingkang ngababar kabagyan, katentreman, kaluhuran. Mugi tansah kajiwa, kasarira dumateng panjenengan sedaya kula waraden sagung dumadi. Nuwun dumateng para alim lama ingkang hanggung kula dherek sagung fatwanipun. Para sepuh pinisepuh ingkang dahat pinundi pundi. Runjih ingkang minulya panjenenganipun Ibu Umiyati saha keluarga agung Bapak Ngatno Suwargi minangka ingkang hamenggugati. Boten kata lumpen dumateng para kadang pesnodaya saking keluarga sandiwara barengan ngesti budaya yang mijil saking tlatah Prambatan Lor yang dipun pangarsani panjenenganipun Dimas Munirjaya. Ugi para lenggah kakung Sumawana putri kang pantes nampi pakurmatan. Alhamdulillah ing titiari kalenggahan partian sang saged nyawiji mangayu bagya wontenipun adicara tasakuran walimatul arus. Putri saking panjenengan kang hamunggati nunjih Nimas Ayu Amanda Hoirun Nisa. Mugi anggenipun samangke lambayap nikah titiari Kamis Pahing Tabus Dasa Enjing kalampahan Raharjo nir ing Wikara kapara anggenipun lumbaning asmara nata keluarga dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Mengku wigat ingkang kalih meninjih keluarga agung Ibu Miyati saha keluarga agung Bapak Ngatno Suwargi ana tepi adat ing tanah Plujawa badhe nglukar Sukerta putri ingkang namung sawiji nandhang Sukerta unting-unting. Saliwing gati para madya wasana rahayu nere Wikara kabucal sedaya Sukertanipun dadosaken putri ingkang suci boten gadah Sukerta punapa-punapa. Pinaringan panjang umur tuan takwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun para rawuh saderengipun kula matur ugi ing titi kalenggahan pargian punika awit punika tasih wulan Syawal sekawit panjenengan sami nglampahi nggih menika siam ing wulan Ramadan ing dinten kamardikan Idul Fitri kasembatan napa ingkang dados kewajiban tumraping umat muslim. Kula sakadang saking keluarga sandiwara barongan ngesti budaya ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faidin, mohon maaf lahir dan batin. Begitu tiyali kangge punika kula mratitaken pangadeg adicara pangruwatan kepareng kula pitepangan paring nama Raden Bedul. Dening sisian kula sanggar pamujan Raden tembe paring yasma. Kula janji kalian kegadengan kula titiari Rebu Legi kula aturi tumuju wonten ing tlatah Gondo Arum Duka Tompe. Isa ngadheping tlatah Kerambat Jinaturata Kajawi Ngudarasa ugi wonten udakara wigati kang bakal kula aturaken kelawan sisian kula. Dening titiari kalenggahan parjan punika sajak dereng saged jumenengipun Raden tembe wonten ing papan paharyan. Kula menawi kanthi mangertos menapa ingkang panjenengan ngendikaaken. Ngeten lho Kakang. Yen to panjenengan menika ngadepi adicara ruwatan panjenengan lak matur kudu piyayi kang sepuh. Lah awake dhewe iki sing muda taruna lho Kakang. Wis kasunyatan. Lah mula kuwi ayo bareng-bareng awake dhewe iki slamur laku jubuhake kahanan ning tanah Jawa. Nika lak wonten to Kakang. Wong sepuh yen ning Jawa yen kakung iki karana apa? Sinebut kaki. Lah yen wadon. Ini wis sak mestine. Lah kenging menapa panjenengan kok mboten nggadahi pamikiran ngoten? Aturmu kaya mangkono bukaing pamikiranku nyelamur laku kahanan napa jejibahan pangadeg adicara pangruwatan kudu sesulih ganti jejuluk supaya njumbuhake kahanan. Yen kaya mangkono awak dhewe iki dina ora sinebut Raden Kendul lan Raden Tembem. Lajeng Ganti jejuluk kaki legaya telah nini legaya. oh ngaten. Panjenengan gantos jeneng kaki legek sonine legek kula sarujuk sanget. Nanging sak bibaripun panjenengan slamur laku kok malah kula mireng prenjak ganter-ganter wonten
Maturipun winasih centur perenjakan bakal utamu tumuju sakjroning rompo awak dhewe. Coba dirantu sawetara amrih cemerlang dadi wigati. Ora main yen to kasunyatan rompo awak dhewe ana sakuring buku. Wis sak mestine sajak disawang ketok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wis dadi kasunyatan renjak ganten-ganten ana tamu tumuju sakjroning rompo awak dhewe. Niki dina sajak durung pono piyayi saka ngendi bakal tak purba amrih raja kang dadi wigatine. Nuwun sewu Bapak. Wonten ateges kula tambahi kahanan pahargyan punika. Kula badhe nuwun pirsa dumateng panjenengan sami. Paring asma sinten saking tlatah pundi? Nur Hamid. Bapak Nur Hamid sulih saking panjenengan Bapak Ngatno Suwargilih. Leres nggih. Ibu paring asma Ibu Ibu Umiyati. Dalah punika putri panjenengan Amanda Hoirunisa. Bapak tuwin Ibu. Anggenipun panjenengan sak keluarga saking tlatah pundi, Pak? Gondo Arum. Gondo Arum Tombe, leres nggih. Kula pun kaki legeyek dalah punika isian kula nilke. Anggenipun panjenengan sak keluarga tumuju sakjroning rompok kula mengku wigati punapa? Ngeten kaki legeyek, kula niki mewakili Bapak Ibu Umiyati sepindah silaturahim kaping kalih ajeng nitipake putrinipun Ibu Umiyati marang kaki legeyek lani legeyek. Niki Ibu Umiyati niki gadah hari setunggal mboten wonten sanak kadange ngoten. Nuwun sewu Ibu Umiyati sak keluarga dalah sulih saking panjenengan Bapak Ngatno, Bapak Nur Kamit nggih. Anggenipun panjenengan atur silaturahmi kula tampi kanthi asta kekalih tambah pasedherekan tumrap tiyang sang tanah Jawa Pak nggih. Nggih mengko wigati ingkang kalih titiari kalenggan punika pilih Ibu Umiyati sak keluarga netepi adat tanah Jawa. Gadahi putri namung setunggal boten gadah sanak kadang kang ateges nandang Sukerto unting-unting. Pun mbasrahaken dhumateng kula saha sisihan kula lumantar kanya dhumateng Gusti Kang Maha Kuwasa Lukar Sukerto putri panjenengan. Nuwun sewu Ibu. Anggenipun panjenengan pasrah putri panjenengan dhumateng kula saha sisihan kula napa sampun ikhlas lair kula sebaten. Sampun Ikhlas nggih Ibu nggih ikhlas nggih. Nah ikhlas putri panjenengan badhe kula tampi. Bapak Nur Hamid tulis saking Bapak Ngatno almarhum saha Ibu Umiyati panjenengan ampun alit tinggalih. Bilih putri panjenengan badhe kula rengkuh kadya anak kula piyambak. Kapur samangkila dadosaken putri ingkang salehah ngabekti tiyang sepuakan lan gunaning tumrap nusa bangsanipun titiari kalenggan pardian punika kabucal sedaya sukertonipun dadosaken putri ingkang suci boten gadah sangkala punapa. Pinaringan panjang umur pantakwa dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Nuwun sewu Ibu. Sasampun panjenengan pasrah putri dhumateng kula saha sisihan kula. Tasih wonten wigati lan dereng kawedhar napa cekap dados wigati. sampun cekap kakek daya. Sajak nyuwun kondur nggih. Gati-gati badhe kondur tumuju bidalem suwang-suwang kula tansah sugeng nderekaken kondur rahayu nirgara. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Piye Nini? Sabubare aku dipasrahi anak to. Wis suwe aku iki yo ngepi-ngepi kepengin duweni anak lho Kaki. Kaya mangkono. Lah iki malah dipasrahi anak wis gedhe, apa meneh ayu pasoryane lho Wis dadi Kaki. ngasunyatan ya iki dino tak umpaman kae anakmu dipasrahi Nggih. marang aku. Kok yo pamper dadi anakku ora dadi anakmu ya? Maksude? Rada dure ngono. Takon kok ibu kae. Terus nggih Bu niki kaya anake kula nggih. Ning nek anake iki ra macem ra Bu? Ra macem wong nak dijejeno kaya angka 10. Aku lek semudeng karepem kok leren ngono. Pak RT guyu. Sing ndi Pak RT? Wah aku agar ngomong. Ya anggere ngomong. Bu RT mau ngantuk. Ini lagi ya. Dalan. Bunga jroning atiku wis dadi kasunyatan. Nggih. Ning iki dina sliramu eling. Welinge saka Ibu Umiyati kae. Nggih. Yen to Amanda kae dipasrahke marang awak dhewe Nandang Sukerto. Lah niku lho kula kemutan Kaki. Panjenengan nak nyengkerke pusaka wonten ing gedung pusaka ta? Lah mila menika kula tak nyuwun pamit langkung rumiyin nggih Kaki. Oleh pralambita kasunyatan pamikiran mangerteni omongan dadi sedya wigati ya iki dina dadi desake pangati cara pakerwan. Lah aku ki mau njikuk janur ning gedung pusaka ta Kaki. Kepiye? Aku ku lumaku ana ing papan kene kok karo pikiran. Pamikiranmu? Lah kok janur kuning wae kok ya disengker ning gedung pusaka. Apa meneh anggone nyengker nganti 7 dina 7 bengi lawase. Jane iki arep gawe apa to Kaki? Mangerti wong iki legi. Yen to yen awak dhewe urip bebayan tanah Jawa iki kebak adat budaya mengko werdi lan samudana. Oh alah. Kang ateges janur sejatine ing tanah Jawa kae mengko werdi cahya utawa nur kang tumurun saka dhuwur kanthi ijabah Gusti Kang Maha Kuwasa. Ya iki dina tak sengkerke 7 dina 7 bengi lawasi, mergo tak paringi aji sangut kang kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Ngono Bakal tak Kaki. kalungke ana ing janggane anakmu supaya kalis rubidane ing sampikana. Lah monggo Kaki. Sik to Kaki. Piye? Sadurunge anakmu mau kok kalungi janur kuning ya padha-padha kaya aku wae lho ya. Sabubare mbok kalungi kok malah katon cemplorot pasoryane to Kaki. Iki mratandhakake yen to nur utawa cahya wis nyawiji ning jiwa lan ragane anakmu. Mula yang disawang kasating netra kae sajak cemlorot pasuryan. Katon ayune lho Kaki. Ini legene. Dalan. Dan iki dina wis kaijabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Anakmu iki dina bakal tak lukar sukertone. Nggih. Mula iki dina ayu nyuwun marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Katen. Monggo Kaki. Ini legene. Dan iki dina wis dadi kasunyatan suci sakjroning jiwa lan ragane anakku. Aku uga bakal maringi jipat-jipat piandel ganti jejuluk yaiku prawan jlagur. Prawan kae mujuti jiwa raga bocah wadon kang suci. Jlagur besok bakal jumangkah ana ing dalan kang luhur kabeh panjangkane kang dhuwur mesti wae kajabah dening Gusti Kang Maha Kuwasa. Bismillahirrahmanirrahim. Amanda Khairunisa. Prawan jlagur. Kaki legi. Ini legi ya. Aku yo matur nuwun gandeng anakmu ki mau wis kok ganti jeneng. Ben ora dingeteni karo tangga teparo yen iki mung anak titipan. Kasunyatan. Ning sampean yo aja enak kabeh anak to Kaki. Piye? Adat saben iki ning omah mung wong loro to. Lah iki tambah bocah apa meneh bocah perawan iki butuhe akeh, prabiyane yo akeh. Wis dadi kasunyatan wong tuwa lanang kudu nyukupi Tanggung kebutuhane jawab keluarga. nggih. Aturmu kaya mangkono iki dina tak kanthi aku malah kapara njaluk palilahmu tak budal ana ing kutha raja ngupadi pangopo jiwa. Sliramu tak tinggal kelawan anakmu prawan jelas. Lah iki bareng aku matur ngono terus budal ning kutha raja. Lah kepiye? Ora ngerteni yen anak iki mau duweni sengkala. Yen to kaya ngono Kakang,
aku goleke kanca roang supaya ngewangi jaga keselamatane anakmu wadon. Senadyan to iki mau Sukerta wis kalukar Nggih. kamu ning kasunyatan sumelang jroning ati. Isya ta Kaki? Lamur laku ora kudu iki dina aku njaluk kanca roang tangga teparo. Lah banjur. Ning mangerti yen to prawan Jlagur duwe kadang tuwa papat cacahe kang rawuh. Ngono. Iki dina bakal tak wujudake pengarepan. Iya, Kaki. Kanca roang sliramu uga jaga keselamatane Kaya ngono, prawan Kaki. Jlagur. Bismillahirrahmanirrahim. Supiyah amarah alwamah. Mutmainah. Supiyah amarah alwamah lan kemutmainah. Yen to sekake badan lu tak cipta dadi badan kasar. Mergo iki dina aku njaluk guna sabyan tumut kabeh tak kon jaga kadangmu anom uga dadi kanca rawane kaya pesagung yer. Yen saguh jaga aja nganti lirwa sak kedheping netra. Ini lege ya. Dalem Kaki. Lak kowengen anggonku padupang pojo kanggo butuhaning keluarga, keselamatane perawan Jlagur tak sampeyan Kaya wae ngono, budal. Kaki. Ning aku meling marang Pripun? sak budalku ana ing kutha raja. Yen to sewaya-waya sak durung ropok ana bebaya sliramu ora bisa muntasi. Gedruk lemah kaping 3 undang jenengku. Krasa jroning ati bakal bae tumuju sak durung ropok. Badhe kula estakaken Kaki. Sewang-sewangan andung selamat ini.
Lo. Ger, Supiah, amarah, halu amah lan kue mutmainah. Nggih. Simbok iki mau lagi wae ning mburi to. Masake kadang wanom. Lo. Lah iki langgonku masak wis rampung, mula kuwi kadang wanom arep tak goleki tak kon mangan. Lah kok ya ora ana ning papan kene iki mau menyang endi to, Ger Mutmainah? Kalian sakit supaya bapakmu iki legal kali. Bismillahirrahmanirrahim. Niat iksan makan jangan pene kaki lagi ya mana gunung ipun. Mugi-mugi legal kondur kaki lagi ye. Kasihatan dari kabang papat catai pada sedih. Makanya aku talang tali sama kerja. Sajak kaya beda padatan matur wae iki dina sajak kawat kepalopo wae apa kang kanan sing apa awan. Kawan jakur kae. Kawan jakur iki